Heh? Wedi randha. Samane urung randha. Kok urung randha? Ya ajeng. Arep meniku. Ampun. Soale rencana ajeng mateni bojone dhewe niku. Eh, ngoten to. Lah nggih to, percaya ora tahu isi kok ya. Padake. Ora jenengan ora kenal aku kok sing nek tahu isi maksudnya piye? Modar ora. Mas Gareng, nggih. Awong kula niki sing bendina ngekeki rejeki, niku nek ngenyak wae dipendel kok. Lah nggih niku wae. Niki bojone ning omah niku daginge mung kare nggoni lato. Astaga, kaya. Mbok ora ngono. Ora nek nek urung kenalan nek ya kenalan sik urung-urung kok wis ngenekke tahu isi wae isi mercon lho. Pengen tak jebluki apa piye? Lah aku mau muni ngono. Lah? Umu piye? Tahu. Tahu apa? Tahu isi. Lah iya bener to. Kok ndadak nganggo mercon? Lah ya tahu lek diisi mercon lek mangane gak ati-ati kan ya kebledosan. Wong urung kenal kok wis muni bledas bledas. Aduh, lah wong ngene iki lho. Aku lek rene tutune bojo iki rasa bebas sawinan. Lah, panjenengan pundi garwane ingkang pundi? Lah kae mau. Wah, wong sing paling kenyih dhewe kae. Lah, mbok dikenalke. Jenenge ora gur tatin. Lah sapa? Bunga. Kok bunga? Bunga temi. Elisa men suwe prisa, Mbak Elisa. Yo. Wah, niki jumeneng nggih. Heeh. Wah, seneng sangat saged sowan mriki Pak Bu sedaya mawon. Lho. Nggih, Kang Derek tepang kalih kula, nami kula Elisa Ursarus Alaso. Derek pitih pangan nggih. Mugi-mugi sedaya wonten mriki desa suka maju sehat sedoyo. Amin. Rezeki ini pun lancar sedoyo. Iya, wah piye seneng to aku iso tekan kene. Nggih, remen sanget niki wau lewat sawit. Hutan sawit. Hutan sawit nggih sami ten Sulawesi nggih ngaten niku niki kados kaya wong Bali ning kene. Sok meneh sing sopan ya. Niki pun sopan. Sesuk meneh nek liwat hutan sawit iki sopan. Sawedok kok mandeg ming arep nguyuh ning hutan sawit. Lah yo soal iki digrojol-gronjol ngene to padhalane.
Terus yo saya gebelet pipis lho. Apik meneh sinden loro iki, Pak. Piye? Lah yo langsung ngene iki lho tangane disilangke ngene iki ning kuri. Mergane yo kentrok-kentrok. Ya, ya tapi seneng mergane yo kabeh ning kene ternyata kata nggih masyarakatipun guyub rukun saling membantu. Nah. Buktine nggih niki sae sanget kantoripun. Nggih kula pun jajal, kula nggih pun nguyuh ten riku. Mau ngamui lho. Apa piyai awak dhewe ditekake saka yoja kuwi supaya nganggo tutur kata sing alus kok nguyuh. Kan kuwi ben kaya omahe dhewe. Heeh. Dadi sesuk-sopo redi so bali reneneh nggih. Tentuman nggih. Matur sembah nuwun ya. Iki uga akeh nawala-nawala sing diaturke karo awake dhewe sa. Nggih, menapa, Pak? Iki kagem bucange saking kula sugeng Parangkusumo Bantul DIY. Wah, penggemar wayang kulit sejak tahun 70 sampai sekarang. Kula nyuwun gending Sri Uning kagem Kang Mas kula Pak Yoyo kalih Pak Jatmiko SP1. Matur suwun sanget saking Pak Di Sugeng SP4 kula nyuwun sing nyanyi Tatin. Wong kuwi jatahmu keri ya. Dijatahi Tatin. Sri Uning, Pak Tatin. Sri Uning saka Mas Sugeng Parangkusumo. Ya. Parangkusumo nggih wonten mriki nggih. Piye? Trans wonten mriki tapi ne. Niku saking Jogja. Saka Jogja 70 tahun. Sejak tahun 70 sampai 70 sekarang wis 70 nggih. 10 tahun. 50 yo. Tahunan ya. Suwe ya. Luar biasa. Niki nonton Kelumpang Selatan nggih. Kelumpang Selatan. Nggih, niki kula ngaturaken menapa, Pak? Sangarmu, sing sak senengmu kowe arep nembang apa? Ya, sing para warga ya seneng ngono ya, Pak. Iya. Oh, Pak Gareng nggih sampun hak rawuh. Pundi Pak Gareng? Niki? Oh, nggih. Oh iya. Nggih nyuwun apa, Pak? Wonten pamundutan. Kowe sak lagu sike engko bae, Pak. Terus Pak Gareng jumenan. Ya, monggo. Apa sa? Manut karo kowe. Sesideman mawon. Ya, sesideman. Ya, cara karyane Mbah Sukron Suwondo dibawani sik mangga karo engko men Mas Pak Gareng men ngaso dilo. Nggih. Ya. Wiwitane sangking bukit swara kurang premana ning wasis bungro hangung remarang Angung romarang bendoro Tiah sulestyo Pijer ngincangake alis Mangga, ya? Terus tresno sesideman
becik monggo. Luwe becik paten ono timbang bepisahan. Yeah,
kiwa sesidaman sampun Mas Eno. Matur sembah nuwun. Nggih. Kaya kowe mau entuk saweran kuwi mau. Inggih niki. Kenten kali. Saking sapa? Saking saking Mbak sapa? Bapak, bapakku Ranji nika lho, Pak. Ah iya. Kesupen kula. Daleme mbiyen dinggo nginep awake dhewe pas nek kurang. Nggih, Ranji nika. Matur sembah Bapak. Matur sembah nuwun. Sinten iki wau? Heeh, Mas Sinten. Mas Sinten ki kakangne Mas sapa? Iya. Ora apa-apa, Mak. Heeh. Ayo, mumpung anu Pak Gareng kemarang wis kemarang rawuh nok. Ya, diaturi supaya tindak kene dicaosi mik. Iya, panjenengane sing luwe pono laladan Kalimantan Selatan kene. Iya. Heeh. Duduk dulu. Ya, monggo. Ayo Mas Gareng monggo. Ya. Ya. Ojeh, kula mriki mawon. Lah jumeneng kok ya. Oh, ngoten ta. Lah kula nggih rada-rada wedi ngaturaken sugeng dalu. Nggih. Mriku kepanggih wonten dusun Sukamaju. Nggih, Desa Sukamaju. Nggih, nderek mangayu bagya dalu menika wah luar biasa. Nggih. Atasing resmekne Bali Desa iso undang dalang kondang Ki Seno Nugroho. Ah, mboten. Tenang kaya luar biasa iki melok Seno Nugroho iki gawane lho aku sing gak betah. Gawane sindene niki lho. Enek. Iki tak ibarate ngono sing sebelah kono iki peyek kacang. Tuwipis mesti kemremes apa nek pas kacange weh mesti gurih. Sing tengah kacang, sing tengah sing tengah. Lah sing niki ibarate tahu isi. Wo. Tahu isi. Nggih. Neng tahu isi mercon. Kok tahu isi mercon pripun? Wala mboten ati-ati kalih niku sidamu iso meslek kok ya. Nggih. Mergane pripun, Mas? Kok tahu isi mercon niku napa galak napa pripun? Tingalane ngoten tahu niku tahu isi mercon niku bahaya. Bener sawangane kaya ngene nek di
pangan lo hati-hati lek manis om ledos kayak ngoten niko dadi nih. Okay. Terus jajere Mbak Ayu. Niki, dah niki. Ayu-ayu nggih kacamata. Kacamata, kacamata. Lho mbok diganti to? Pun bikin biyen nggih jenenge kacamata. Weh alah. Nggih. Okay. Niki nggih ibarate ngoten nggih. Napa nggih lemper? Kok lemper? Nggih, bentuke ngeten iki, oh ya diwehi sunduk-sunduk anu ngono iki. Lah lek sing mriki sing kalih niki ibarate buah. Buah nah, niki sing niki buah semangka non biji. Sing niki Mbak Warni lek cakwani demok lek ngene. Nah, mergo ya wis arek kono ra wani. Buah semangka malah kula sing ra wani demok sing abang. Lho jenengan wani mawon penak kok demok nek. Lah alasane napa mriki mboten betul security re. Aman. Nggih. Okay. Lek menika nggih buah. Buah napa? Buah apel. Ning apel sing bosok nika. Oh ya sia-sia ora. Mboten sia-sia tekno. Lah kula ngesir niki pinten-pinten taun mboten diimbangi. Kok iso? Walah lah kula ngesir wis ana 5 taun. Lah karo aku sajake kuwi dipangan apane aja ora sambok pangan mbok omoti tok ra apa-apa lho. Nggih. Matur suwun Mas Gareng sampun kersa ngrencangi alian kula. Dadi tentrem mati kula. Kula sing matur sembah. Saking mriki pokokipun anggen sampun kersa gegulang bab seni. Menawi janjanipun seni menika mboten wonten kastanipun utawi mboten wonten derajatipun. Kula seniman panjenengan nggih seniman pun ngoten mawon. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih. Mugi-mugi mawon sedaya dipun paringi panjang yuswa, nggih mboten dangu melih jenengan sakit sowan mriki, ngoten lho maksudipun. Amin nggih. Nggih. Ya penak lho. Delok kaya ngono anggit kulit, wah dalang iki mesti serem iki ya. Coba iya kaya ora. Biasa iki lek dalang ngono kuwi seru. Mboten. Enak ya tenan kok nggih, matur sembah nuwun. Nggih. Niki mau wonten pamundutan lagu. Nggih, kersaken apa? Sing disuwun Mbak Tatin. Oh iya. Suwun apa? Tahu isi Sriyuning. Nggih. Niku mboten tahu isi. Iki tenan lur, rasakno dhewe kok. Napa niki? Niku nateng yoga kondange mboten tahu isi. Lah napa? Nongko blonyoh. Nongko blonyok iki bentuk napa? Napa lek teng mriki jenenge nongko celeng niku ngeten iki to? Nongko celeng niku pripun? Nongko celeng niku empuk ning ya blonyok ngoten niku wae. Wah nggih niku paling kok. Nggih niku. Nek kene iki nongko celeng. Iya nggih niku. Berarti niki nek digabung antara yojo karo riki berarti celeng blonyok niku. Lah nggih niki bentuke ngeten iki. Model ngeten iki senengane nguyah nguyuh ngono modele niku. Nggih. Ayo Mbak Tati jumenang. Monggo. Anggap mixing kepenak. Ya. Wah. Wow. Pesindan berbobot sumpah bobote 78. Sugeng dalu Mbak Yu. Inggris. Halo. Inggris sugeng dalu. Wah, kurang ini tak lho. Sesuk bareng dhewe kowe. Ya. Kok nek kena corona piye lho? Oh, rentok salaman. Oh, sama niki ora ngerti artine corona. Lah apa artine? Komunitas rondo mempesona kok ya. Lah aku di rondo lho. Hah? Di rondo. Samane urung rondo. Kok urung rondo? Ya ajeng. Arep meniku. Ampun. Soale rencana ajeng mateni bojone dhewe niku. Ngoten to. Lah nggih to, percaya ora tahu isi kok ya. Padake. Ora jenengan urung kenal aku kok nek tahu isi maksudnya piye? Modar ora. Mas Gareng, nggih. Awong kula niki sing bendina ngekaki rejeki. Niku nek ngenyak wae dipendel kok. Lah nggih niku wae. Niki bojone ning omahe niku daginge mung kare nggoni latok. Astaga. Kaya. Mbok ora ngono. Ora nek urung kenalan nak ya kenalan sik urung-urung kok wis ngenekke tahu isi wae isi mercon lho. Pengen tak jebluki apa piye? Lah aku mau mau ning ngono. Lah? Umu piye? Tahu. Tahu apa? Tahu isi. Lah iya bener to. Kok ndadak nganggo mercon? Lah ya tahu lek diisi mercon lek mangane gak ati-ati kan ya kebledosan. Wong urung kenal kok wis muni mbledas. Aduh, lha aku ngene iki lho, aku lek rene tutune bojo iki rasa bebas aku jenengan. Lho, panjenengan pundi garwane ingkang pundi? Lah kae mau. Wah, wong sing paling kenyih dhewe kae. Lah, mbok dikenalke. Jenenge ora gur Tatin. Lah sapa? Bunga. Kok bunga? Bunga temi. Tak kira bunga tirah ngono. Oh ya, tepungan kene.
Ya rene, masa wong wedok kok sing kan rono. Ha iya ta. Biasane sinden lek ngene iki ora suwe nyidam. Nyidam apa? Maksudnya ngapa ngene? Ngene. Iye, kok dadak anggo ngene-ngene ngapa? Lah wong lek karo pertamane ya ngene terus ngene to. Ora sing ngene kari dhewe iki ngapa? Maksudnya nglairke. Ya iso wong nek awakan kaya kowe iki ya subur tenan kok, Din. Tenan iki. Jarine kowe iki ketetesan banyu udane meteng. Lah ngene iki. Mulane aku nek udan ndelik ben. Samene nek ketemu iki bahaya iki. Ketemu iki. Jenengan kowe lho. Kok iso bahaya bayaranku nang ndi? Lah iki rupane kaya banyu udan ngono kok. Aku. Ya aku terus tukang ndeledek kok ya. Iki sida salaman ora? Sida. Ya kerime. Dang. Sapa jenenge sapa? Ren. Iki rasane diremet-remet ngono lho nek. Menawa to, ndek ngaku ngene iki entuk 2 gram kok ya. Wah, lah ya maling jebulane. Maling piye? Maling ana penadae kok ya aku. Lah ndi penadae? Kae lho. Pak Bejo kuwi lho. Nek sing nadae. Nggih. Ayo dibawani Tin. Yo. Sriuning. Sriuning. Engko men dijogeti Mas Gareng. Nggih, Mas Gareng. Yo. Mas Gareng, Gareng kok lemu to? Kudune Gareng iki cilik nggih pincang ngono kok iki lemu. Ngerti ya? Ngapa? Iki kan Gareng sing bebas saka corona. Dadine kaya ngene iki. Oh, nek bebas corona ngene iki. Heeh, ora ngono. Gareng neng kene iki beda karo Gareng Jawa. Gareng neng kene iki sampingane sing lebih ngene. Sampingane napa? Dodo sawit. Lumayan kok ya. Mulane kok ireng. Mulane aku sadurunge wis ngomong karo panitia to jane golek gareng liya sing putih aku ngono lho. Ora urung ayo panggah kepangan iki. Lah ya wong ireng tenan kok. Ora aku iki kok ya gatekke ya ben ireng ya ben kuning ya ben kok ana kulit kok tok gagas lho. Lah ketok lho. Aku iki ireng ya jawabane kok. Lah jerone saya ireng. Takut. Aku rawani nih delok jerone. Eh? Rawani. Ora usah, ora usah jeru-jeruan. Kok awakmu rawani kok tak wanekke. Mbak Tatin. Nggih, Sriune nggih. Jeneng lengkape sapa ta? Nami kula Tatin Lestari Handayani. Sapa? Ala rasa nyedak-nyedak. Ora aku karo nemani pipine lho, harus tenan e. Enggak. Bawoni nggih. Heeh. Putri kang sulistyeng warni. Woi sumpah ku krungu lho. Ngapa? Perut ngono lho. Endi sing perut endi? Aku ngene mawok ya. Krungu apa? Krungu. Ya keseran berarti. Halo. Jejer ngono kuwi ketok lagi ya. Ketok. Ketok napa ne? Ayo kowe putih, Mas yeah. Gareng ireng kaya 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 kambil sawi dicencangi sapi. Ora kaya tai cecak. Lambene. Lah iki wis persis lho putih lho. Ngapa lho? Pak Gareng. Oh, Mas Gareng. Tadin piye to? Wah. Mati Pak Gareng ora krungu Mas. Seprana-seprane aku celuk Mas lagi iki kok ya. Lah aku dene piye Mas? Walah bojoku sing nang kono kae nyeluk aku piye wuk. Hah? Wuk. Wuk ki piye? Tak takon ning mamaku, "Mak, wuk, aku teng pundi?" Wuk. Heeh. Wuk ki panggilan sayang. Panggilan sayang piye lek nang Jawaku kono wuk ki ya wong edan kuwi kok ya. Lah aku ora ngerti kok ya. Wuk. Wuk. Sana ke arah
bebelo bebelo wirat moyo ilate apa lo delok ilate kaya keder ora lah nyuwara lek ilate ora keder kon piye kon meneng ae ngono ilate ora ya bulane ilate ya ireng kok kabeh ireng ana sing putih blas eh tenan kok kamu wis aku wis pokoke nek iki matiku dina iki pokoke heeh ngene aku jadi dene aku semomoh lho jane kok sik to tatin iki ya kebangetan ora ana wong ireng kok sak ilate lah iya kok mbok jajal kan melet rak ireng jajal oh iya kae mbok tok mat eh lho malah iso keder lho lah yo ireng mboten hah ireng mboten abang kok abang buta warna iki endi to jajal melet meneh ih kok kayak celeng mau akar ngurus sing celeng mau lho mas hey celeng apa saiki ya apa ya ana jeneng celeng terus melet pada umumnya lek sing melet kuwi ya akar muni kuwi ora tegel ora mentolo ngono ta maksudmu ki ya ana tan urung sriuning apa ta orang ganggu tuh lah mbak ning kok lo mbak ning tangga aku lo senengane bubur kukur eno neno neno mangga mbak tatin seri hening mesti katuban labuh tresna lana saboyo pati Marang
Suwun Mbak Tati wis kepareng ngaturake. Ya. Sriyuning ki mau pamundutan saka Piyai Ujo sing wis taun 70 lenggah ning kene nok. Ya, ora apa-apa mak iya. Mas Gareng. Jih. Ah, sampeyan saniki sing pun kulino kali sampeyan jajal kaya ngopo polahe nek wis kulino iki. Ngaten. Pripun? Eh, sah. Niki setunggal napa kalih? Siji sik mawon. Tunggal mawon riyen. Ora ndur malak kok ndur. Wah, lho aku ngene iki no ya. Pindah rene apa ora mong kira-kira? Walah bu kok rono lho, aja nang kene. Jatuh nama hamba iki kok aku. Ya ora apa-apa jenenge garwa tresna iki ngono kuwi. Nggih, estune ku golek sing kaya ngono kuwi ya angel kok ya. Nggih. Nggih menika ingkang saking laladan Tanjung Tabalong rumiyin nggih. Monggo. Nggih. Monggo Mbak Ayu Suwarni katuran jumeneng. Iya, monggo. Monggo. Wah. Oh. Wah. Beda. Kayak kanan lo cendalu nggih cendalu bu dere ajar niki nggih weh semonten kok ajar nggih utekno ya aja muni aman mboten mboten niki sedaya nggih ajar sedaya nggih mboten napa-napa bu pun monggo bebas mawon ya ajar golek duit ya loro-lorone piye ya saking pundi bu dalem saking Tanjung Tabalong Tabalong menika apa wengkon pundi Kalimantan Selatan. Kalimantan Selatan. Oh, kabupatenipun? Tabalong. Oh, Tabalong. Jee. Oh, ya akeh kabupatene ya, Mak. Iya. Nggih, nggih, nggih. Asma? Suwarni. Sinten? Suwarni. Sutarni. Suwarni. Nggih. Oh, Ibu Suwarni, nggih. Monggo. Pripun kula kenapa teng mriki? Lah niku pun kula pasrahke Mas Gareng kok ajeng dinapake Le Gareng. Heh. Oh, alah ayah. Biasane Gareng ki lek wis seruh liyane no lali karo sing. Mbok anggit aku lali karo awakmu. Enek ngene-ngene terus lali karo awakmu. Wah, jelas iya. Ya aja ngono ta ya. Ora, Cek. Iki mung tembung guyonan dhe aja. Mula saka kuwi. Pripun? Wedi karo mak-e, tenang e, Mak. Aku jan. Nuwun sewu lho, Mak, kula silih, Mak. Torasmoro Mbak Yuswarni nggih jumbuh kalih kawonan ning kawonten monggo kita sesarengan pripun ora wani ta budha muriyan lho Bu wong jeneng pun to nek cara kula niku bebas mawon sing jeneng wong panggung niku pancen ya garwane sing putri kudu jembar atine wah lha niku benten kalih bojo kula e lho lek ngeten iki wis telung dina disapih kula teng omah Wingi nane ning atus ngenteng-ngentengi kok kula. Mesake ra. Iya. Mangga. Nggih nika badhe katuraken lara asmara. Oh nggih, saged Mas. Nggih, ya monggo. Tenan kok ya. Dipun bawani ngagem menapa? Mboten terus. Bawane napa? Enggak usah bawa. Napa bawa ya ora melok kok ya. Wo menika wonten awala 3 malih. Jawah wonten mriki cobi kula. Sekedam ya Mas Gareng nggih. Nggih, monggo. Nggih, menika kula waose mengki ndak Mbah Mayar Kota Baru nyuwun tembang Caping Gunung. Sekarang menika kagem keluarga besar Bapak Haji Slamet Soeharto ing Muntilan Magelang sugeng mirsani lewat streaming. Nggih, semoga nggih matur sembah nuwun. Sijine usiye tak buka isih no. Ya. Dari Bapak Taruji. Lagu Rujak Jeruk dibawani duet dengan Pak Karjo. Oh ya. Matur suwun jejer isine meneh kantor setunggal heeh diaturake mak seno alon-alon dari Yanto keluarga Ngawi Kota Baru nyuwun lagu Podang Kuning kang nyekar Mbak Elisa oh ya mangga rumiyin panjenengan mangke lajeng nawala-nawala menika oh ngaten niku wong Mbah sinten Mbah Mayar
ngersakan caping gunung Mbah Mayar. Nggih. Niki mawi jenggleng napa mboten Mbah Mayar? Jenggleng nggih. Nggih. Nambah 200 lho. Gua malah tinggu tinggu golek duit. Iya. Jih, moga. Ya. Monggo Bu, Bu Sri. Bu Warni. Nggih, Sri Suwarni. Oh nggih, oh ya bener. Matur suwun. Angel angel diplesen iki angel. Monggo. Aduh wong jogete ora ngalahke sinden-sindenku. Estu niki wah luar biasa. Sagete nggih namung ngeten iki kok. Wah, ngeten niku wis krasa banget kok. Kaya. Mangga. Aku ngene. Ayo. Aku bisa.
sembah nuwun Ibu Suwarni. Yo. Sing wis kemarin ayo nek ngaten Ibu Suwarni kalau mau janjane nyampe gunung to Mas Gareng. Ngaten. Kira mboten sios. Nah, caping gunungnya digantos anu sisihipun menika sih. Mbak Sri Mulyani. Oh, Mbak Sri Mulyani. Anjir. Mbak Sri Mulyani saking pundi? Saking Kalimantan Timur menika. Wah. Kalimantan Timur. Nggih. Bot-bote nglabuhi kula ta ngene. Weh, nggih, nggih. Cih. Monggo katuran jumeneng Mbak Ayu. Injih. Sik. Ayu. Wah, jan ngateke sampe angel. Nan kok ya. Injih sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Weh, jan kalian. Ki dalang wis ganteng dhewe Mas Gareng. Alah ngono kuwi lek nek dalang modelmu ya ya. Ora apa-apa Mas, timbang jenengan wedi karo bojone. Lah mriki. Oh, Gareng iki nek ning Kalimantan Timur nang ngidap-ngidapi lho Pak, Bu. Ning nek teng mriki wedi karo bojone tibakne. Cebang-cebanter wiwi kok ya. Malah dicetake kaya ngono. Nggih. Nggih, sugeng dalu. Ibu Limbo, Ibu Cangi. Sugeng dalu Mbak Iji. Sri Mulyani. Iya. Kalimantan Kalimantan Timur pundi, Bu? Kalimantan Timur. Sik. Piye, Mas? Kon barene mah Kalimantan Timur lho. Kalimantan Timur Kabupaten Tanah Grogot. Oh, nggih. Saking mriki dugi mriku pinten jam? 8 ngantos bokong kula niku tepos. Elek kowe wuluk tepos. Iya, Mas. Yo. Heeh. Sing tepos iki ora kok bokongmu. Apane, Mas? Bangkekane ora duwe tepos. Ya ket biyen ngene iki lho Mas Gareng. Jenengan kan teng Kalimantan Timur kan sering. Iya. Ngono jenengan gak kelingan tak kumbane klambimu ta. Eh, kowe aja. Wong iki apa? Estu niku ngoten lho. Ya piye tak jujuk ana ki ra ana jebak awakmu kok ya. Untung-untungan aku gelem ngongkon nyucekne baju. Ngono ra tau dikeki bayarane lho jenengan ki jan. Lho. Kok ya. Nggih, mugi-mugi Mas Gareng. Heeh. Wonten mriki kula matur sembah nuwun sanget. Khususe karo dumateng ketuane. Wah, ketua panitia ya nak ya. Ketua panitia sing guanteng dhewe mau metuk iwaku Mas. Kabeh kok mbok lem ganteng lho. Yo ora apa-apa, sekali-kali yo ndongakne sing apik nggih. Mugi-mugi desa suka maju sageta gemah ripah, loh gemah ripah jinawi, ayem tentrem raharjo. Sehat. Amin. Panjang umur, murah rezeki, lancar rezeki. Nggih. Nggih, sakit dolan niki kulina bakul jamu e. Benje sakit Dawi ayo ngono kaya. Dan iki wis saking rasa kesuwen malah anu pripun ruwet iki kok. Aku sakjane yo gak nak nuruti jenengan yo ruwet kok raimu yo ruwet. Lah la iki mulai iki ya. Iki mau ngene sing ngersake cape gunung. Bapak Mayar pundi monggo katuran tindak mriki Bapak Mayar. Ingkang ngersake cape gunung mesti ganteng ya Mas Gering. Nggih, Pak Mayar. Nggih, saking Kota Baru. Saking Kota Baru. Oh, saking Bapak Mayar. Monggo Bapak Mayar. Ingkang pundi Bapak Mayar? Wah, ya piyai semene kon goleki ya angel. Lah ngene padahal ya golekno Mas Gareng. Ya lek pinter aku ki mayar kabeh. Oh, ngono. Ah iya, penak kacedhek-cedhek ning kene kok ya. Nggih. Nggih, niki wonten permintaan caping gunung nggih. Nggih, monggo dipun jinglingaken. Ya, monggo ya. Ayo Mas Gareng. Oh, injih monggo. Wah, ora maido piyaine ganteng banget. Oh, nggih. Nggih, Pak. Wah, Mas Gareng. Jenengan mboten kelingan to? Nek aku ki tau entuk wong gedhe dhuwur ngene iki. Sugeng dalu Mas Seno. Nggih, sugeng dalu Pak Mayar nggih. Wah, ndredeg niku. Wah, mboten apa-apa. Nggih. Mangga. Saben bengi nyawa kona
akeh tumut. Ora kuat e. Rama nggih. Yen memajang amung karo candur. Jan. Aku biasanya kalau Mas Gareng ki langsung Mas Gareng ngene. Mas Eno, Mas Eno. Ono wedi karo bojone ki piye ta ya, Mas? Kados ngono, Mas. Kados kaya nang Jawa ini. Nah, itu. Mangga. Sing dhuwur Mas Gareng. Len muncul ning dhuwur. Mangga kula sawer mangga. Nggih. Pacitan servii kayak ngene lho Mas. Ngangkat ngene kok. Wah, satu nih. Le joget kalah Mbak Tati nih. Spesial nih. Iya. Monggo. Panas udan. Panas udan nyaling-nyaling capi misuane Pak. Ora dikeromi ta. Thank you.
bisa nyawa sokor piye ta? Ya ben dadi patung sik. Sokor bisa mayar ya karo jih matur sembanwen luar biasa iki piyai nuwun sewu yuswane ya wis ora nom ning goyangane jeng ya ora ngalah-ngalahno ya nak ya semangat profesionalisme kerjane luar biasa ya pancen bener ki eneng sing nyuwun podhang kuning ya Podhang kuning diaturake sing kepareng disuwun nyekar Mbak Elisa. Oh ya, dibaleni nek Mbak Elisa gendelas. Apa ora di lemparke ning Mbak Ayu? Ya ngono ya ora apa-apa men rata. Ya. Ya yo. Mbak Ayu monggo. Ya. Pak Dek. Tulungi aku no ya. Kene, Ndok. Siah kene. Lah, bocah kok lek. Sik, saiki ketok sampean. Nek sing njaluk tulung sing seragam abang sampean alasane wedi ro bojone. Nggih. Nek nek sing njaluk tulung sinden kula kok njur sregep. Lah, sindene jenengan niku marai jinak bojo kula e. Lah bedane piye? Lah iya lek kadung nonton Mbak Elisa iki mah pinter bojoku nok saiki. Wah. Heeh, ndasmu, Pak. Kadung ngono kae eling aku ngono kuwi. Kata-katane indah. Kata-katane ya. Heeh. Bojoku pinter. Terus tak jak nonton Mbak Tatin. Saiki ya ngono, ganti ya logate Mbak Tatin. Jak ngono. Heh? Ngono kuwi sak dawane. Ya. Dadekne pintere ya. Nggih. Ya, Mbak Ayu iki pamunan saking keluarga Ngawi. Ya, sing lenggane Kota Baru. Oh, awakmu saka Ngawi, Nak? Nen? Awakmu kok Ngawi? Mboten. Kula saking Jogja. Saka Jogja. Oh, yeah. Maksudnya Minangkani panyunan saka keluarga Ngawi. Nggih. Yeah. Pak Yanto asmanipun. Ya. Yeah. Wong tindak rene karo sapa, Nak? Nggih, kalih rombongan. Maksudku BODYO ne melok apa ora? Sinten? BODYO. Sinten niku? Bendoyo bojo-bojo. Oh, bojo. Lah niki napa? Ketok welo-welo. Iki bojone sampean. Nggih. Sing paling ngarep iki. Nggih. Dhisik sing ngesir-sik sapa? Awakmu kok masih? Sing naksir. Bojone sing ndi? Niki. Piye kok arep leru karo bojone dhewe iki, Pak? Mbok nek wong ki piye?
Wah, wow, lah bojo kok kakek uang. Iya. Nggih. Heeh, ya. Nadyan wujud temong peksi. Sekoyok ngono ta nak, nak tak dongak ni dadi wedok sak teruse ya nduk kowe. Lah apa iso malek apa piye? Lho donga kok ya. Oh, ya wedok ki ya terus wedok terus. Lah iya mulo tak dongake. Nah. Alus manis tur merak ati. Podang jenar neno neno ibu bunga inga tiku nyanding nyanding piso Pak-pak iki lek wis ngenyam pendidikan seni iki meso nok. Heeh, tenang kok ya. Iya. Iya, Mbak. Esa awan ning omah wis ora krasa. Iya, iya. Uyuran anggolek sing tak sayang.
Saweran menaiki mau suka Mas Sinten mau asmane Pak Mas Kliwon. Iya. Mas Kliwon ku ya pengusaha nok. Iya, ya bener ya Mak. Iya. Ayo iki sinden limo wis diaturake kabeh. Iya. Awak dhewe neruske crita dhisik. Iya, Mas Gareng ya men leren men ngaso. Iya. Engko gara-gara iso disambung meneh ngger. Ayo Mak tak dereke. Ayo ngger. Tan samar mamaring sukma sinukmaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati